بسم الله الرحمن الرحيم وقال لن دعوه سبا خذيفاتو خذيفة يأتي بكال تمكو على الناس إن أتاسي منوسو أبو زمانون زمان لا أنتكونا yakti yen to ana iku fihim ing dalem zaman fihim ing dalem nas apa jaifatu khimarin batang khimar antakuna fihim apa jaifatun iku ahabbu ngoten dadi khabari la antakuna niku wau mutada la antakuna yakti utawi yen to ana iku fihim ing dalem nas apa jaifatu khimarin batang khimar iku ahabbu ngoten. Jadi khabar mutadak niku wau mulane ahabu ora ahabba iku ahabu luwih kinasian ilaihim maring nas min mukminin katibang sanging wong mukmin yakmuru kang perintah sapa mukmin hum ing nas hum ing nas wayan halan perintah anyegah sapa mukmin hum ing nas di dawuh Hudzaifah niku besok iku bakal tumeka ana zaman dene menungso niku masyarakat niku roh batang khimar niku luwih seneng ketimbangane roh wong sing amar ma'ruf nahi mungkar. Ngaten nggih, gampangane ngaten. Besok akan datang suatu zaman yang mana manusia itu melihat orang amar ma'ruf nahi mungkar itu lebih jijik daripada melihat bangkai khimar. Besok akan ada zaman yang mana manusia itu lebih senang melihat bangkai khimar. Maksudnya bangkai khimar itu kan suatu yang sudah menjijikan toh, itu lo masih lebih senang daripada melihat orang mukmin yang amar ma'ruf nahi mungkar. Ngerti lo maksudnya ini. Jadi batang khimar kuwi kan ya wis luwih menjijikan. Ngono lho maksudnya, batang khimar kuwi, batang jaran kuwi kan ya sesuatu sing nek dipandang menjijikkan. Kuwi lho cek luwih seneng. Ngoten lho maksudnya. Tinimbangane roh wong mukmin sing amar ma'ruf nahi mungkar. Di wong nyawang batang khimar niku jowemberen. Ngono bahasa kene ne. Tapi luwih jowemberen neh, luwih jijik neh roh wong amar ma'ruf nahi mungkar. Maksudnya ngoten niku. Batang khimar itu kan batang jaran itu kan memang sesuatu yang memang sudah menjijikkan. Wa au khalan paring wahyu sapa Allah Allah ila yusha'ab ni yuninunin alaihi salam. Dadi yusha niku mergo isim gurumun sore makhajir alamat jere fathah ila yusha'a maring yusha. Mulane ibni ngoten ora ibna ibni nunin kang dadi anake nun alaihi salam. ini setuhune ingsun iku muhlikun bakal ngerusak ming kaumika saking kaum ira sak yusa arba'ina alfan ing 40,000 min khiyarihim saking wong apik-apike kaum wasitina alfan lan wong 60,000 min sirarihim saking ala-alane kok. Faqala mungko matur sapa Yusa. Ya Rabbi duh pangeran kula haula'i al-asrar. Utawi mengkono-mengkono kaum iku al-asrar wong kang ala. Fama mungko utawi nopo iku balul akhyari tinggae wong kang bagus-bagus. Qala dawuh sapa Allah innahum satuhune akhyar iku lam yaghdabu ora gelem bendu sapa akhyar li ghadabi krana bendu ingsun wa wakalulan padha ya padha mangan bareng sapa sapa akhyar hum ing asror wa sarobulan padha ngombe bareng sapa akhyar hum ing asror ngoten niku sak yusa kaum mape tak beleki musibah ing 40,000 ya wong apik-apik ya melok kena musibah kabeh sing 20,000 wong elek-elek ya kena musibah kabeh
lho Gusti lah sing sae-sae niku kenging nopo kok ketut. Anu sak soale ora gelem bendu nek ning maksiat. Gampangane ora gelem bendu krana bendu ingsun. Jadi maksudnya ya ora gelem bendu nek ning maksiat. Ya ngono ya mangan bareng-bareng, ya ngombe bareng-bareng. Ngono. Waqala lan dawuh sapa Bilal bin Sa'd. Bilal bin Sa'ad. Napa niku? Innal maksiata setuhune maksiat. Iku idza ukhfiyat tatkalane den napa niku? Iku idza ukhfiyat tatkalane den samaraken apa maksiat. Iku idza ukhfiyat tatkalane den samaraken apa maksiat. Nggih, napa niki, Pak? Innal maksiata setune maksiat iku idza ukhfiyat tatkalane den samaraken apa maksiat. Lam tadurra mengko ora bahayane apa maksiat. Illa sahibaha angin wong kang anduweni ing maksiat utawa wong kang nglakoni ing maksiat. Jadi lam tadurra niku tadrur ngoten asline fi'il mudhari mahal jazm. Lam tadrur ngoten roe sing siji domah sing siji sukun. Lam tadrur fi'il mudhari mahal jazm alamat jazme sukun. Lam tadrur ngoten. Nah terus di iqlal tadrur tadur es akhirnya terus jadi terakhir jadi tadurro. Lam tadurro mongkau rambahayani apa maksiat illa sohibaha angin wong kang ngelakoni ing maksiat. Fa'idha uklinat mongkau tetkalane din apa niku din edengaken apa maksiat walam tuhoyar lan ora din owai apa maksiat adurrot mongkau melarati apa maksiat adurrot mongkau melarati apa maksiat bil amati kelawan wong wong umum. Jadi singgarai temuruni musibah niku maksiat sing model umum ngoten nggih. Sing nggarai medune musibah niku maksiat sing model umum. Ngoten niku. Jadi kemaksiatan yang model umum ditampilkan di tempat umum ngoten niku. Waqala lan dawuh samulane zaman semono nggih anu zaman semono wonten napa niku wau tsunami wonten ing Aceh niku ya memang dilihat oleh banyak orang itu ya ya memang di Aceh itu banyak kemaksiatan yang model umum. Yang model umum ditontonkan secara umum dan sudah melebihi batas sehingga ada tsunami di Aceh itu. Terus bar kuwi terus wong terus padha sumbangan dan lain sebagainya ngono sing kanggo wong-wong Aceh sing cek urip maksudnya terus malah tuwah fitnah maneh ya iku wong sing artis-artis sing iki padha muni wong sing tukang pengajian nyumbang piro ya aku nyumbang semene 100 juta ya sebagian kiai ya ndak masalah ya jawab saja dengan enak ya iku sing gak ada ya pe mudun musibah maneh ya ngono enak sing. Ya memang seperti itu. Jadi kalau diukur dengan ukuran materi ya ya seperti itu. Tapi ulama-ulama sing bapak ya biasa-biasa saja menjawabnya. Ya iku sing gara ya petemurun mana iku. Ya itu. Nah, dan itu memang tidak perlu dijawab mestinya begitu. Wa qala lan dawuh sapa Ka'bul Akhbari li Abi Muslim Al-Khawlani. Ka'bul Akhbar dawuhi li Abi Muslim Al-Khawlani maring Abi Muslim Al-Khawlani kaifa kepriye manzilatuka utawi derajat ira min qaumika sanging kaum ira. Qala dawuh sapa Abi matur sapa Abi Muslim hasanatun yaiku bagus. Qala dawuh sapa Ka'bun innat taurata setuhune kitab Taurat iku latakulu yakti dawuh apa Taurat yakti dawuh apa Taurat yakti dawuh apa Taurat
napa niku kowe rozalika ing liyane mengkono-mengkono keteranganmu. Ngoten niku. Qala matur sapa Abi Muslim wa malan ing apa takulu dawuh ta apa Taurat? Qala dawuh sapa Ka'bul Akhbar. Takulu. Dawuh apa kitab Taurat innar rajula setuhune wong lanang iku idza amarotat kalane perintah sapa rajul bil ma'rufi kelawan bagus wa nahalan nyegah sapa rajul anil mungkari saking Allah saat mongko Allah apa manzilatuhu derajate rajul inta qaumihi ana ngersane kaume rajul. Faqala mongko jawab sapa Abu Muslim. Sadaqot temen apa at-Taurat kitab Taurat wa kadza balan goroh sapa Abu Muslimin Abu Muslim. Dadi niki kan mungkin ngaten nggih. Ya duka niki derajate sak pira ya ra. Nah, ini Abu Muslim Al-Khawlani niki didhawuhi ditakoki dening Ka'bul Akhbar. Mungkin umpama dhewe derajate sak ngisore utawa santrine utawa anu ngoten ya di Abu Muslim piye kabare si kowe berjuang nang ngene desa mkono nggih yai. Ya cara ngono anu derajate nang ngene kaumum kono piye kabare? Nggih saya yai. Ngono cara bahasa kene ngono. Maksudnya nggih saiyek sak kampung mriku nggih sami anut kula sedaya nggih sebenarnya. Niku qola hasanatun niku ngoten cara bahasa kene ngono. Qola kabun inna taurata la taqulu. Tapi nek menurut kitab Taurat niku ora ngono Abu Muslim. Lho, terus pundi yai keterangane wonten ing kitab Taurat? Uang niku nek amar makruf nahi mungkar nek nggone salah suci ning desa niku mesti elek derajate nek nggone masyarakat tegese dimusuhi wong-wong ngoten lho maksude. Uang niku nek amar makruf nahi mungkar nek nggone sucine kampung daerah niku mesti diarani wong elek karo wong-wong mesti dimusuhi wong akeh. Faqala sadaqat at-Tauratu wa kadzaba Abu Muslim. Nggih. Nggih leres sing leres kitab Taurat. Abu Muslim pembohong. Abu Muslim nggih ya awake dhewe niku. Maksude ngene cara isine kan gek meng umpama ditakoki ngoten kan ya sungkan. Nggih sae yai. Iye kowe nakono ya berhasil berjuang anu. Nggih sae yai. Sing santri sing ngaji teng kula nggih kathah nggih. Tiang-tiang pengajian gih, sami saiyek saiyek ini gue jenengi wong ngomong ya sungkan tau apa ngomong. Nalar sing musuh iku loh niku kata niku ya sungkan apa muni ngono. Sehingga justru terbalik. Orang naik keterangan dalam kitab Taurat orang ngono ya, Muslim Muslim, Abu Muslim. Lagi pun dia, uang ini gelem amar maruf nahi mungkar suci ni desa, mesti musuh ya ke, mesti busuk. Baunya di kampung itu ngono ora kok harum baunya busuk baunya niku terus akhirnya nggih ya sing leres niku kitab Taurat niku kula niku mbidhuk maksudnya nggih awake dhewe niku ngateni.